Sopta TV, mediane wong duwe gawe, polone para seniman. Kok jupuk rapat ditunggu-tunggu
ora ngono berat madya Sri Mala Prabeban Jala Songo kidul ritmat sekmo maju mundur napyak sampurada kadangker mangayu budaya luhur iki sangang kita seni beksan maranggono tanah Purwa Madya Wasana kasuwanten adi jalang tayub sonten punika mangke dalu katara malih akhiripun mugi rahayu ingkang sampe pinanggih nuwun kula nuwun